kan kita lah baru paku kita nol itu. Oh. Ini meh. Apa bang? Makasih bang. Apa? Barine wi, macekel ge, ha. Wah. Wes, pian kene. Eh, ngarep kene. Iku ngalor iki. Dadi nang panen iki. Panen kok. Eh, panen. Belandu to kok. Lah panen iku wi panen yo. Ora iki panen lho, sapa pura kono. Ya. Lempe ora lah. Omong lek kan iki dikno omah iki kon golek-golek. Dinteran ya kok. Ya kok. Dinteran iki. Dinteran kok ora. Ya. Oh, terus merkene anu.
Ngisar kono lho. Ngisar. Yo, mulai kon di. Ya, ngarep aku mau dijaga. Ndi ngarep mburi.